Ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsi. Allah menghisab dengan diri sendiri. Oh, Arafi guyu-guyu ngakak. Wah, bagus lah kalau gitu. Guyu ngakak bagus lah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musa wong dhaif. Iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat tak musa wong dhaif ngono ae. Wis bagus lah itu dari kamane. Bagus. Tapi apa kata Nabi Muji? Kowe nak upin roh wong sing seneng swarga ya iku. Dadi dene guyu. Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fainal karim idaro azallatan yafuan. Karena wong sing lomo sing apian nek ora kesalahan iku anane kepengin nyepu. Kok Allah iku karim, ciri utama karim nggih gampang. Sempurna. Hisab binafsihi. Cocok. Lah kula yo ngene. Kula kok ketemu wong fikih, perkara dhuwit go salam templek mbek mbalek kok geger sobahsul masail. Tapi nak ketemu pangeran kan aku suka duwe sakmono ben. Jadi ngadepi pangeran luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno gak saking husnudzon kita jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku sepuro pangeran gak gampang sepuro pangeran. Karena memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan dia itu mudah. Yo gampang betul, mang nyatanya gampang. Wis adine yusrun betul. Mana nang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhakur rabbu. Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam jare Kanjeng Nabi. Terus jawab wong Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi itu ditakwil apa ndak? Napa ditakwil apa ndak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak makhluk semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya enggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra kaya kita. Allah di tangannya ben di tangannya ra kaya kita. Jadi cara mazhab Salafi ra enggak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi, tetap Allah itu mukhalafatul lil hawadits. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sini ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki manani. Wa ma qadaru wa haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saiki manani to. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nu nganggo tangan nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan dari Mustafa, oh, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Walitusna'a lan supaya digawe sira ala aini ben nyenengno mripatku. Saat aku gawe kowe tak go delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula tentang sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafadz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika nih Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho nggih. Nah Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho nggih. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafadz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul lil hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ana ayat ya duwa fauqa aidihim. Paham ya? Misalnya was-sama abanainaha bi aidin. Nah, napa maknane was-sama aling langit banaina bangun ingsun ha ing sama bi aidin. Ayo maknane aidin napa? Tangan.
Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah, maknane orang arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Salim Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh tok. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku kan ya ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya Gus Bak. Mungkin tangan kirinya. Bukan itu maksudnya itu ora kok terus tangan kan ya ora. Maknanya orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lha ngene kok geger. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwat dari Imam Ghazali kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuwatir ngrekayasa Quran. Karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, enggak mungkin bahasa enggak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa mesti Kang nyambut artane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok aku nyambut. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, "Hen nyileh HP-ne Hen tak gone SMS Mustafa." Nyileh apa jalo? Lu cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok disebut. Hen nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife mak abaqail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok apa ngene? Gen aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah ya zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waroi suhton. Kadang sebab waroi kowe malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waroi malah digedingi pangeran. Yo critane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbek Sidin Ali dijupuk, pangan. Kena rabuk iki waroi sing nak kowe ra nglakoni malah digedingi. Mergo logikane gampang ya Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin to wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan kamu kan wong Jakarta baleni meneh ning Wonokromo mbojupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma duwe kurma ku wis gak sumput. Kita kudu husnudzon. Nah, pemilih iku wis murid iku wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki sangka wong. Ane kadang wong alim kudu tahu jaluk. Senajan to ojo sering. Guling-gilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate jaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong jaluk. Mergo kadang ra jaluk blas iku motive ora waroi tapi sombong. Mau buta wong li. Umure bukan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nak kowe jaluk terus dadine toma. Ora jaluk blas dadine sombong. Akhirnya kira di ta'aluk mbek wong liya. Mergo ora tau jaluk, ora tau utang jasa, akhirnya ngrasa ora di ta'aluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa jaluk sahabat. Tapi yo tetep ngelarang jaluk. Yaitu duduk perkara nih nak jaluk iku didik saling tanggung jawab. Nak ora jaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita darah jong jogeman jaluk murah. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Jom wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya jadi tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krana waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido cek suudzoni. Rumang samu donya sing lumo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno wong mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham ya? Paham ya maksud? Lha cek elek waroki wae kok suudzon wong sak donya. Jadi wong kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT.
Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nih fikih nak muhaqqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek lan separuh ceblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmine cek tak rokok iki tekek kok cek separuh. Iku berarti sing duwe rawan golek ora usah ngono. Sak rokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana sidina inna minal wara'i suhton. Ana wara'i sing malah digedingi pangeran. Mergo berlebih. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab mergo suudon. Yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adat kecuali sandal karfil, bopo andalan dak kok kotak kok mbok jupuk. Lah iku. Tapi nek sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra itu buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana ma'ruf sesuatu yang kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato ulima ridho. Dadi nak jual beli, iku misale gen HP iki tak tuku 1 juta. Oke Gus, terus jual beli nganggo tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung ning gone ruhin. Ya ora oleh meneh. Hen iki gedang piro? Hen, 2000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro hen? 1000 Gus, bayarne. Terus ruhin kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan kan ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah apa jual beli urung akad. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa oke? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu biasa dianggap bek mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tanpa sehon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulane jari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya ki lagi rukun mbek ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wah ojo kan iso diukur. Misalnya aku nggak bisa dalih rukin Mustafa, sepeda ya kan gak ada ceritanya murid di gurune gak gitu. Jadi uang kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Bariroh. Nabi itu kan menceritakan dalam 2, yang lanang Anas, yang putri Bariroh. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun menceritakan dalam putri Bariroh, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah. Innaha li Bariroh wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Bariroh dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah. Karena Bariroh itu cah dalem terus kadang Ansor sakit cah dalem Nabi dikasih. Ya samalah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati cah dalemnya Mbak Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalem sampai sekarang karena dulu yang kangelan Reno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian dalam itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama dalam udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya Nabi? Hiyalah sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nangeke Bariroh mesti sedekah. Mosok ngeke aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah, tapi kata Nabi enak saja. Hiyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariroh tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Bariroh ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau ndak jadi wiki. Yo kan yo misalnya ruhin yo gedeng tenan, misalnya ruhin yo gawe teh aku, bariku ruhin yang jeding. Sebab apa nang jeding suwi ra tak ubi-ubi kan yo malah lucu. Wes ubi ora rasa pamit duwe tawar apa ubi. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing duwe. Di goblok aja nemen-nemen. Nah kecuali duit 10.000 duit andalan ora oleh. Duit hidup dan mati. Awakin duit hidup dan ora oleh bojupuk tanpa pamit. Bungsu sing sepele-sepele. Nah mu'ato itu yajri fi sairil uqud. Berjalan di semua napa akad.
Misalnya kene numpak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang wis tok Magelang. Umpamane nak bis gak patas, bayarno sira patas. Kene numpak kok Giwangan. Kula sering ngiriyen numpak ke Giwangan. Kok Giwangan bene Semarang. Kadang ditarik iku semeh tok secang. Terus kowe numpak kok Yogya secang iku gasap apa nyileh apa piye jajal aku takon. Diarani nyewa orang bayar ayo. Diarani nyileh kowe ora bayar wonge ngamuk ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sanggepe ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana bek mu'ato ijarah. Artine wis maksude akhir numpak yo ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wonge lah kondektur yo ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min awalin amri kodho. Wah, bedhe Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Wis diawo bisa apa? Bam. Wae wong ora usah sok warok sok zuhud. Kulo sering ketemu warok, kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamune nggonku kok lugu aku ngekek lugu ge salam tok. Terus ke mau wis ngombe teh kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenenge kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido, sing lomo ora kiai tok, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras ku luwih akeh timbang sing ora waras. Mane wayat cerita jika fisaidil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athar di semua akad. Mane kemarahan bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone mu'athar. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akat-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong mikir ngono kok ora ora ngono. Paham ya? Kula nate casarang dolan teng kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan iku mulai dene 50.000 rumah santu bakso 70 walhasil jajan numpapan tak 70.000 moron kos-kosan gugus butuh arto pira 20.000 gara-gara bakso bayar iku lah. Umur kok dene PD wong sane 50.000 sebuah ki. Jebule jajan numpapan tak 70.000. Wah, repot. Dadi eling-eling nggih. Boleh nyamu atau itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnin fahis, kerugian yang buruk. Gini tuh misalnya kalau Mustafa nggak sab sandari Ruhin, nyongkone cek akrab, jubli cek wis gede, wasem, kan salah juga. Kayak gue lebih bojomu, pas rukun kan wakku ya wakku mas kamu, baru jubli gue jubuk dua bojomu, pas rukun, kayak bangun, wah salah juga jubli. Kan ya lucu, bojo main pamit terus kan yo lucu. Paham itu hebatnya Sarah. Hebatnya Sarah itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai sehor. Tapi kalau sudah mu'athar ya enggak apa-apa. Mana disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane di illa antakuna tijaratan antara minkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya ning warung ya gak usah akad rapopo. Asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kue. Baeke mesti ridho wong jelas ape mbok bayar. Nah, mustarine yo mesti ridho nak kowe oleh ngedol bisa manil misli umume 2.000. Nah, mulai masalah kan baik naripe fauqa samanil misli biasane 2.000 berhubung wong monco dikentel 5.000. Utawa baeke sing kecewa, misale ada rugen gak di dhuwit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, gedang goreng 5. Es teh jebule muni, "Bu, utang." Iku yo kasus. Mergo wong adol entuk dhuwit, jebule tak akeh muni utang. Lah iku kasus kan. Nah, utang kudu jawab di depan. Perkarane paham ya. Dadi iso bae ngrugekno mustari,
Iso ae mustari ngrugekno bae. Mulane muen nyontokno kaman istaro muajalan tapi dengan gaya halan iku haram. Jadi misalnya ke marung kok kira-kira utang itu gaya wong bayar kenceng. Maksudnya akhlaknya sing apik ngono. Wong apik utang kok ningkrang. Pak ngombe. Mangan Pak, iwaif ayam. Wah. Jebule terakhir. Wah. Tak utang sing sopan, ngapunten Pak kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Tadi lha mau seperti orang bergaya bertransaksi halan padahal nanti muat itu tidak boleh. Mana nak utang sing sopan kan yo. Jadi sopan di depan doh. Tapi nak halan yo mlete lah. Wong mlete arang-arang kok ora oleh. Kono nate ngandani tiyang api-api dibantah. Dadi wong ora usah mlete ngene. Jenengan ra mlete mulya, awak dhewe ra mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu di tangga temperamental. Nak tukaran mbek tiyang beto bendo. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani tak kandhani mbek kula hormat. Anak tukaran rasa go bendo. Ngono kok mari wong wedi. Ya jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa go bendo wong wedi. Awak wong. Awak wong awak nek gak go bendo wong ra wedi. Aduh. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut apalagi kalau enggak. Cari alasan jenengan wong alim Gus rasa go bendo wong wis wedi. Lah kula. Wah bingung. Terus akhirnya terakhir, yo tapi didono aja bedo kayu-kayu to. Gede beda tajam ambil. Saya iki wis rubah kayu, tapi sementing tak kandhani. Kadang-kadang wong awam yo masuk akal. Kulon mergo gara-gara di pengalaman enten, ada putra kiai besar, ana santri iku ning pondok iku nak diloroi wong misalnya turu kok keinjekno ngamuk. Pokoknya bocahnya temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau. Gus mau ngandani. Kowe iku dadi santri ambek wong sing sopan. Kok idek ngono kok murid-murid. Jawabe malahnya. Jenengan Gus anggere wong wis sopan. Dadi kudu sopan mbek wong liya. Aku ora rasane disopan. Dadi wah kadang-kadang wong awam yo pinter juga. Mulane kula ora roke terus katokan cekar klambenan rokokan kalau kidul. Wis bagiane ngono iku rasa bolor. Ngono ku ora pantes ora usah ngono. Kiai wis kebahagiaan banyak. Wong awam bagiane rokok ngarep omah. Gak klambinan gini yo. Deloki wong liwat. Seneng ngono wis. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng warung. Tapi mboten marung, sering nak sering mlampah-mlampah, mboten mesti marung, mboten mesti marung. Nak wong awam wis ngopi rokokan jegrang ning warung. Wis kandha santrine bapak jenenge Ustaz Ali santri bapak. Ali. Ngomong kok penak. Kiai isu-isu wiridan bariku nyemak santri-santri iku tangi turu wis ngopi rokokan kok penak dadi kaulane apa. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep arep swarga lha nek arep arep apa ya ben marung wae ben itu ning donya wae muga-muga entuk rahmate pengiran. Dadi kula nu dididik bapak mulane kula nu nak ana santri mlete bulet tu tak bar bahagia ambek alim ra alim bahagia ambek sugih ora sugih bahagia bojo ayu ora gedhe. Terus bagiannya be opo ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai udah. Ora usah komentar iki hidup ndak tertib, hidup ndak sehat. Kowe urip sehat tapi mergo ndek tabungan iku wis ora ndek tabungan. Kowe kiai sing templek akeh iku ora ono sing salam. Mbok yo barno wae. Sanggepe wa rahmati wasiat kullas. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulang, keduman ngopi, sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali iso seneng. So ben ra kena hisab wong apa? Lali. Lho lali ora kena hisab.
Coba sing naga kowe tenanan. Lah aku tuh rambut sahur lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali ojo edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya, dadi kalau suwun wis pokoke urip sing gampang ya, ojo bulet-bulet nemen. Mergo sekali kowe susah, ora ge gampang donya malah fakot asbaha sakhiton ala Allah. Dadi wong esuk tangi turu kok susah mikir donya berarti sakhiton ala Allah. Berarti ora seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng pangeran. Mulai saat ini kula suwun, kowe nek turu seneng ngopi ya ngopi. Nah, seneng menghindari bojo, piye-piye maslahate ngono lah. Timbang esuk-esuk tegang wis metu. Karena menghindari konflik itu ibadah ke. Menghindari konflik itu ibadah. Ya ana ulama sing itu jenenge hindari tanggung jawab. Mas yo ning kono tetep wae klotokan. Kadang-kadang ki fikih yo keliru. Tapi nak mirip sangka bojo wae bojo kan hindari tanggung jawab, Gus. Hindari tanggung jawab nek adekne di dhuwit ana sing dikekno wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora di dhuwit ngono kok. Nah, artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah, hindari konflik iku ibadah. Lan kula seneng nek ana papa esuk-esuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek esuk kok ngopi lho, Lek, gak dikene bojo." Dikene Gus, tapi oleh nyukur doer. Kula sedang beda ngawak-awak. Nah, ning warung gak Gus, pembeli adalah raja. Sopan. Aku kalah wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dele jujur. Dele jujur. Jenengan wong alim, wis rasa nggo bedho wis dihormati lah kula. Tapi aja tiru iku gak bener. Aja tiru aja gak bener, tapi ya solusi. Supaya wibawa ya. Tapi nak benda tajam kan kriminal, kena hukum pidana. Wal makna utemanane ngene. Man desapane wong hazina iku susah sapa man. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti faqat ghadiba. Monggo teman-teman duka. Padha karo ngamuk sapa wong ala wahi ngatasi. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa rarido be Allah. Li anahu Quran satemne man kulam yardo berarti rarido sapa man bi qada ilahi kelawan qadae Allah. Walam yasbir lan berarti ora sabar sapa man ala balai ing atase ujiane Allah. Mulane kula suwun nah, kalau kita ndak bisa nglawan dengan papa yang nglawan dengan ngopi, nglawan dengan ketemu kanca sing mbok senengi. Butuhe iku happy, ya butuhe napa? Happy lupa masalah, ya lupa napa? Masalah. Engko sak ngandel kula. Kula niku ulama, mun anjenengan ngandel kula. Wis sementara lah pokoke ngandel sik saiki. Mane kula seneng guyon niku ya tak ilmuon. Jane kula iki ngerti lah nak kakean guyon mari ati mati. Atimu wis mati, aja dipati. Iku sebabe ra aku, sedurunge wis mati. Lah saiki malah tak urip-urip ben semangat meneh mergo rahmate Allah jembar. Malah aku dituduh jare sing mateni ngawur itu sapa. Saya nakmu dhewe. Oh, dikai solusi malah ra paham. Liana ukrono satu neman ulam jardo iku ora rido sapa man dikodo ilah lan kodoe Allah. Walam yasfiran berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah. Walam yukmin lan berarti ora iman sapa man biqadarihi kelawan kodok kodare Allah. Kabeh wis kepesten Allah. Li anak ulama krana sak temene sakabehane perkara wako akang tumiba apa mafid dunya ing dalem dunya. Kabeh sing terjadi ning dunya iku fahuwa mongko tema kabeh biqada ilah iku kabeh kelan kodoe Allah wa qadarihi lan kodare Mane dawuh pengenan apa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kabeh sing terjadi ning donya ning awakmu kabeh ditulis Allah ning Lauh Mahfuz. Ben sing sugih, sing alim, sing saleh ya ora bangga. Mergo saleh alime ora krana ikhtiyare tapi ya wis ditulis ning Lauh Mahfud likai la tafrahu bima atak. Tapi sing marat sing ditakdir melarat uripe dikai wong uripe bodho ilmu wae ngenteni diwarai ben ora putus asa alama fataku. Ya pokoke tujuane Allah li napa sebuti inna dzalika fi kitab inna dzalika ala wahi yasir. Likai la tasau alama fatakum wa la tafrahu bima atakum. Dadi sing ditakdir alim, lomo, sugih
gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora ujug, mergo dekne dhewe watak ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditakdir bodho, kriting, ra duwe dhuwit, macam-macam ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah mburono wong alim kon mulang kuwe. Gaya Kang iso nyewa wong alim privat gaya. Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem luwih gaya meneh. Malah luwih apa? Luwih gaya. Dadi cara kula iku gaya wong bodho. Mergo dikhidmati wong alim. Kabeh wong alim nak mulang jare ngitmai umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khodim wa anta makhdum. Aku nglayani kowe sing dilayani. Tapi ya di status iya anal alim wa anta. Ora usah diterusno. Soale ngono ae. Kena aku pengen GR Gus Ba iku statusé khodim. Kabeh ulama perasaane khodimul ilm napa? Dadi ana khodim wa anta makhdum. Tapi ya rada dunia terbalik mau. Khodime alim makhdume. Lah iku sing perkara kasus e. Sok khodime alim makhdume sing dikhidmati. Iku ora oleh diterusno. Jadi pangeran ngoten nggih. Mulane kula suwun, ngilangi ujub iku gampang. Mun nek sampean ra usah anut wong sing berlebihan, nata ati ku angel mboten. Angger kersa belajar ilmune Allah, insyaallah gampang. Yen iku ilaman atawa bi qalbin salim. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Ape bangga-bangga piye wong mok trimo dikei, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasen. Kowe ditakdir bodoh, itu ya kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh rido. Malah dawuh pangeran likaila tasau alama fatakum sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe. Sing mulya wala tafrahu bima atakum. Ora bungah sing over nganti dadekno sombong. Iku tujuane Allah ndamel napa kodok. Kodok. Mengenai rata-rata tiang-tiang alim sing alim alamah diuripi kalau wong awam, ora nuntut umate hormat. Lan kula asline seneng salaman Kang, cuma anak sampean salaman kowe kula rata-rata nyucup kan terus dadi repot Kang. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud iku nek ana santri nyucup to derekne ora seneng. Masyhur do zillatan litabe wa fitnatan lil maqbu. Kowe kadung ino nyucup aku nak ora iso nata ati dadi ujub usom. Hanya kula niku ya kadang salaman kadang ora. Dari 1000 orang paling sing tepaan kasil salaman loro lah, aja akeh-akeh niku. Tapi kula tetep darani salaman itu sunat. Nggih salaman niku sunat. Tapi kowe ora usah berlebihan karena tadi bisa saja ini dilatan ditabe wa fitnatan ditmatbu. Kowe wis kadung ino dilo, kadung ino derekno aku, jebule aku kena ujub mergo GR dide. Makanya Abdul bin Mas'ud itu notati nek ana santri daerah dekne ruhu kowe miri yo. Kalau sering nak tangi omah nggih ngebis pemandangan di Jiwono nggih piyambakan nggih sering, teng Pati nggih biasa piyambakan. Kulo nggih sering diderekno santri. Kadang nak mulang teng sarang nggih supir penderek, ya kadang-kadang ya mulya, kadang ngebis biasa mah. Tujuannya tadi kalau enggak mau sama sekali, berarti Anda menentang sunnatullah. Nak wong alim mulya dunya, mulya akhirat. Saya ulang lagi, kalau semua orang alim itu zuhud. Misalnya aku terserah di duit, lunga ngebis, enggak pernah punya mobil, enggak pernah punya uang. Nanti nentang sunnatullah nak wong alim mulya dunya akhir. Tapi nak kue terlalu mulya ning donya nanti menjadi bahaya, bisa ujub. Iku menuso ati molak-malik. Mane Abdul bin Mas'ud ngendikan zillatan ditabe wa fitnatan lil matbu. Sing anut kadung ino mergo samina wa ato. Nah sing dinut nak potensi dadi ujub. Taruh saja gini contoh ujub. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Ruhin terus ngomong ngene. Kan kok dalu baturi aku. Nggih Gus, wis muningih tenan Ruhin muningih. Ternyata ibu bojone lara. Utawa anaknya loro. Bojo itu penting sekali. Utawa Ruhin lagi kepengen kumpul bojone, misalnya. Dan itu penting. Misalnya satu-satu hiburannya sih itu. Ternyata bengi ku Ruhin nyulayani janji, ya dengan sekian kepentingan tadi ora. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun, ngamuk, ambek kiai ra ngurmati. Di kompor muni yo nyulayani janji. Itu berarti saya sudah ujub menganggap kepentingan saya di atas kepentingannya bojo dan anak Ruhin. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor siji ngurusi keluar. Harusnya saya tenang aja. Misalnya Ruhin esuk-esuk Gus ngapunten nih. Bolak balik Ruhin bodoh niku lho, mangkem ora tahu bolak balik. Biasanya mau menis punten Gus. Kula mboten saged baturi jenengan. Kula ora tau. Ora apa aku ya ora ngrasa dilanggar ya biasa saja. Karena saya tahu
Kalau saya nganggap saya penting, berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah? Aku dibaduri ora penting. Rugen ngurusi keluarga nih, penting. Ya sudah selesai, nggak ada apa. Bapak itu banyak. Tapi kena arah gelem mulya blas nanti nentang sunnatullah, wong alim ku mulya donya. Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu tuh ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan tuh sampai seperti itu. Kalau biasa, betul mobil, betul penderek ge sering. Sangu 1 juta ge sering, sangu 20.000 ge sering. Wis pokoke tahu kabeh tak lakoni. Ini mau pokoknya latih ya, aja sampai umat Nabi ini jadi zillah karena kita sebagai orang alim. Ya wadah kiai sing gua yang rokok emang gowo. Rokok santri melayu. Nyuwun sitok bariku disumpah ya Allah. Ya ono sing gaya ngono. Iku yo halal nggih. Tapi ora pati thayyiban. Apa rokok dhewe susah opo sih? Nah itu makanya kula niku nggih purun salaman nggih boten. Ya semua syura kersa salaman itu Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu gak kersa salaman. Tapi bukan karena mengharamkan tadi. Beliau melawan hatinya sendiri takut nopo. Ibnu Abdul Qadir Jilani kalau ngajar itu di kursi yang tinggi karena beliau ingin orang alim itu tinggi. Orang alim harus terhormat. Tapi banyak juga ulama kalau ngajar kayak saya gini. Banyak Sufyan Ats-Tsauri kalau ngajar setara. Guling-gilingan kalau kita dengan umatnya Nabi itu ala haddin sawa, kita sama, setara. Itu ulama dulu itu membicarakan itu afatul ilm, afatul ilm termasuk afatnya ilmu itu seorang alim kadang takabur sampai barang nggak penting karena dia berkeinginan dianggap sangat penting sampai muridnya